Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Cah. Keri. Ki acarane ki mau no. Noto kandang persiapan besok bibite datang. Lah ki mau wis mbuka koran. Ki koran ki kanggo nglemeki cah pakan dadi ben pitik belajar mangan ngono. Lah nggo nyawur-nyawuri ngono. Iki open persiapan ki open. Pokok nek jek cilik butuh open Wes ah. Lah ditata ngene iki. Iki kan ada pakan nang nggo nyawur-nyawuri ngisore ngono. Iki apa iki pakane ya wis disiapno, ditata. Pokoke wis ditata brambute baru, bersih. Nepel wis dik resiki. Tuwata ngono cah. Nek jek cilik ditutup blower mekan tapi ditutup. Opene nyala. 10.000 mok 2 plong iki. 10.000 apa 10.000 bibit. Nek sing kanggo diunggah-unggahno ada iki. Engko nek wis biasane 5 hari mesti rodok ngambakno sombong lah. Kok nek wis penuh teko kono. Penuh teko kene iki to. Wingko terus wis sesek, wis kira-kira sesek langsung dukno dibagi 2. Jadi atas 5.000, bawah 5.000 lah. Kiki lantene cah ki enek apa ki jenenge enek lawang rahasiane. Jadi ketika ngedukno pitik kuwi langsung enek sing kok ngisor, enek sing kok dhuwur. Jadi langsung dik plung enek sing nampani kok ngisor. Dadi gak perlu munggah mudhun. Ya. Oke, persiapan pakan sudah datang. Bawah ya wis resik jadi resik kabeh. Duh. Telake wis kosong tapi urung ditata nek brambute. Ngono nek wis dibagi atas bawah brambute langit ditata widik resiki ada pakane diresiki iki cek mawet ki. Sing penting sing kanggo sing steril. Begitu. Ki anu ki. Perkebunane wis punah. Wis gak enek. Kalau Mbah Dolun ngarit. Duduk. Tak kira Mbah Dolun. Duduk cah. Ning ndi? Kosek. Ki enake karek kenikir karo dong telo iki. Karek kuwi. Ki enak liyane. Terong anu wis punah. Wis tuwek. Enak apa? Wah, acarane aku kur nyapu tok cah. Dadi kur nyapu tok terus anak-anak diliburkan. Wargane anu apa iki? Padha kesel ndek iki kae akhirnya anak-anak diliburkan. Tapi bu guru tetap masuk ya mau lah. Ya mau jam 8 wis ayo sarung baru ngambil MBG gitu kawan-kawan. Ya alat-alate. Ki sing kotak ki kanggo blower. Lah sing kae juga bisa taburan. Kae nggo apa wi? Apa iki, Dik? Tandon. Ngawur. Ya ini sirine ketika listrik mati dia muni. Buwanter cah sirine. Nah. Kuwi kanggo
alat diesel. Jadi ketika mati lampu diesel nyala kanggo blower-blower. Soalnya nek telat 5 menit iso fatal cah. Opone pas pitik podo gering. Wih, yang mati bukan hanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ratusan gitu kawan. Jadi ketika lampu mati kita harus sigap. Makanya kadang pak kue nyolot sampai jendela kamar. Lagi ada tempat persembunyian ini. Nah, tempat persembunyian. Persembunyian tak tidak boleh lewat. Jadi lihat dari sini bisa. Api reget kacane. Ki ada obat-obat biasanya. Ki vitamin B kompleks. Ini wipol nggo ngresiki nepel. Nepel kuwi apa? Nepel ki yo nggon kuwi nggo ngombe pitik kuwi. Nepelku. Ki apa iki jenenge? Ki mbuh obat ki cahane. Ki obat. Wipol. Kok nek pitik teko biasane obate teko tarak-tarak ditata ning ngene. Ki nyemprot dadi apa 2 hari sekali apa piro ya apa mendina ya kuwi nyemprot dadi supaya apa wi telake gak mambu cah dadi wong ngresiki telake ngantek ngomondek ben kok iso ya Pak mlebu kandang kene lho mambu telake ora mlebu iki lho mlebu pintu kuwi lho mambu telake ora blas apa neh masuk ning kandang wi belas gak mambu telak. Soale sering disemprot terus blowere banyak. Jadi telak langsung kering ngono lho. Jadi ora enak telak basah. Jadi bar nelak telatek ngono cedhelet mesti garing. Jadi ketika mlebu kene wi belas gak mambu telak cah dirimu. Tenan. Wi fakta sangka tukang resik telek ndek ben lah mosok lho ndek ben aku ngresiki ning kono di tempat A di tempat B lagi manyuk ning kuwi pintu wi ambune salalalah gak umum kae ngono ada Mama ceritane dimen Pak Jadi seperti itu. Kengko mbah kegiatane apa cah aku dhewe bingung. Ayo arep mulai. Mulai HP-mu ndi? Mulai. Mbah kengko iwah apa? Aduh. Ya mau yo gong masak gong mbuh. Kesel awake. Aku tak duluan ya. Dek ini wi sampai sana kan numpak sepur. Pak sepur teko kono. Pak sepur numpak iki jam piro kan? 11.30. 11:30 tekan kono Allahu Akbar kae luhur ke stasiun Magetan. Terus alian neng sepur kelinci. Telat 10 menit kayak kudune mudhun sanga sepur wis dipapak. Maksudnya sepur wis standby ngono tapi ndek ini telat 10 menit. Terus akhirnya ngonteni ndek ini. Terus akhirnya ning Tamres langgek renang teko jam 2 wis udan terus. Duh. Kita lewat sini aja.
Buat pinggir rumah. Dilewat iki lele jumbo gini-gini iki. Sak kentol lho. Lewat iki lho, aduh jaran-jaran. Jedek iki urung kober apa iki tak isahi lebih tutup warung. Terus akhirnya numpak sepur kuwi. Persiapan, iya toh. Tapi tapi ndeknya aku wis kegiatan iki nata kembang. Aku seneng bonsai cah dadi bonsai. Bonsai. Ki rong tak bentuk iki serute. Ki jari Jepang. Ki Wijaya Kusuma. Terus ki bonsai-bonsai lainnya. Ki mbuh jenenge apa? Bonsai hutan iki dek iki tak kewethoki embun ngono. Sembarang kali pokoke anu blimbing seneng. Anggure tak leh ning kono tak nggo pager. Pokoke ikuti terus seruane ya mbok seru ora pokoke ikuti terus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.